kanca warna. Dek mekare sedino ngoten lho, Pak. Oh, ngoten. Jenengan badhe kembang manca warna. Nek niki enten kadang ngeten iki cobi mang tingali cocok napa mboten? Nek mboten cocok ya mboten napa. Oh nggih, kula tingali kira nggih, Pak. Nggih. Lho, kok saengen. Nggih niki kula jaluk. Nggih, wonten nggih ngoten niku, Mbok. Lho, manuk-manukane ndi, Pak? Niku ndelik niku manuke. Niku nglawer niku. Oh nggih niki ya alah manuke, masyaallah ya bener. Niki nggih wonten napa ayune, wonten gununge, wonten pecute. Nggih, remen, Pak. Nggih. Pun ngedados napa niku? Wis Bapak sedanten. Nggih, niku sampun cocok. Cocok napa purun? Jenengan wonten regine. Wonten. Regine sak tak slawe sawang rong gobang. Oh nggih, kula tumbas. Oh, nggih ngoten. Monggo, nggih. Niki. Kula kancine nggih, Pak. Oh, nggih. Anak kula ben menang, ben ayem Nggih. tentrem. Nggih. Lah niki sesine nggih, Pak. Oh, Kula nggih. jenengan tampi sing ikhlas. Nggih, matur nuwun Kula nggih. ikhlas, Nggih. kula pamit. Nggih, monggo niki sampun beto wangsul nggih. Oh, nggih. Kene kajenge mendel mbon mular mawon nggih. Oh nggih. Oh, nggih, monggo. Nggih, suwun nggih, Pak. Nggih. Iya, Nduk. Lho, satu-satu. Sasa. Tidak, nggih. Jajare lanang wedok. Ya. Mit. Saran. Ya, pindah deh. Nah, saya minta yang keluar aku disek. Sendok, penungguli. Enggak apa-apa toh. Dia Pak, sampun matur Mbah Nggih, Nun. monggo. Yo. Oh, udah. Jan. Cek kalau anakmu carry ya lo. Yo. Sunggina Nes. Aku reno kerono. Nyoron apa? Masa ndak apa tungguri? Ya, bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga. Karena gel-gel ngono lho. Karena gel-gel ngono lho. Karo anakku ben nganu rezekine oke. Amin. Apa nak wong meramuk buka. Assalamualaikum. Iya. Jalan ini, Nduk. Kok nek dayak kene? Kok nek koyo? Ini. Yo. Nih. Nduk sampean tampi. Sisi toke. Kene lanang wedok, lanang wedok. Lanang wedok nyala. Kene. Kene sitok, Nduk. Kene sepasang. Pasang. Dulu. Ini iki. Heeh. Tak ngutan aku lanang. Ya ora ketok. Nduk. Oh, piring, Bu, piring. Piring. Di Pak Eri kan. Nah, sitok iki mau berarti kono lanang. Kono sa? Yang iki piringnya. Enggak boleh. Nih. Yes. Nah, golek nganu, Nduk. Gek nyelenuk ning tengah kene. Cek engko gendren ae. Ayo. Ora takon nyelenuk ning tengah. Yang goreng pepet nang kono. Jajan kono. Oh. Ada nih. Namanya aduh. Ora jek kok.
Wes. Sambung lah. Oh. Loh, sama siapa enggak roh? Nduk, bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga di langgeng, Nduk. Nggih, amin. Somo. Astagfirullahaladzim. Sampun, sampun. Enggak mau sanes? Enggak mau sen, Nduk. Sampun. Nah, mau nek. Saya aku tak balik ngono iki. Yo. Udah mantene. Udah. Kayak calon. Iki calonnya. Iki sampeyan wis kerja iki.